Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penontonnya ayo ayo guys. Ah tuwek to. Tuwek tuwek no. Tuwek to. Kang iso gedeng ya tuwek tuwek. Iki mang acarane opo Dos? Lah kene iku lho. Nah, lho Dos. Dibilok ku lho. Heeh. Wis maca ora? Wis sekolah sampean peringatan HUT RT 77. Heleh, wadah ngemplak sira manut jan tak akoni. Sigra tenanan Dos. Urung madang dombeni ya. Wong kene iki jan semangat. Semangat Dos. Karena kesenian semuanya. Kowe ngerti nek kowe iki ngelak ya dombeni. Heeh, ya korban buter kopi. Nggih. Mugi-mugi warga ngemplak kuwi dongaaken rezekine lancar. Amin. Kowe dongane apa ora to Dos? Moga-moga warga ngemplak tandurane semi. Apa semi? Semi iki nek nggon aku rejo lho. Kuwi tukul Dos. Tukul nggon aku iki gene nek ngerti ku tukul iki gene TV lho. Kuwi ngarwana kuwi. Wis iso. Nggih, mugi-mugi warga ngemplak ngemplak tandurane gemah ripah loji sami. Sing ora ndelo sing ndelo kok kadal nggo ujungen. Aja ngono kados. Lah satru kowe kene kena ngado. Terus disponsori oleh kae ditempekne kae sedot WC. Hei, rezekimu kok sing iku. Kok iso ku. WC sing iki sing. Lah ya kuwi. Iki kok ada wet gawe, ya lho. Iki nek bintang tamu sono Kediri. Oh, Kediri. Heeh, kuwi dintekne jaman. Los ya. Los. Oke. Celeng. Apa to Dos? Biasa yo kan mumpeng ya Dos yo. Biasane mumpeng lho. Heeh, sosok sapa kok panggung iso iso nyeblok kok biasane. Kok ora iki lho. Lah gawe kesemangat. Mbak, lagu sak kota piro, Mbak? Ya kok takon lho sak kota piro taplak lambimu bayi diomongi kon bayi lho. Lambine yo. Lambi wetaplak dhewe aku. Thank you.
ora patut. Kowe iki patute karo Agus kene. Gus. Oh, musuh kedose hadir to ta. Tenan to. Hei. Apa itu? Jabul ngono. Sik, karo di. Loro. Kasun. Iki ben bener. Tunjukkan calengmu. Oke. Ayo. Aku takut ngene kowe, Dok.
Warga mempak, dengannya grupe, kancane dhewe.
sengire aku iki ngono dan iki. Hei, halo sinomane ka lho. Endi? Kesenian jaran nang kencana mung kelenge tok tok kae bae. Nek ama apa ta, Bos? Dungung dikute kae aku. Sing nek ama apa mbok sidenak rambut iki prakir sing ati. Lah ditoto ngomong. Iya. Ngomong ditoto. Contohnya dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Api. Api, Bang. Sampun. Sampun. Terus, Bang.